Bloko Suto Blak Kotang terus terang Mbak Silvi, aku adalah salah satu fan berate jenengan. Nah, timbane ngapusi kan iki jujur ngono kuwi, tenan. Lah kok sak kula lho jenengan ngefan kula enten apane lho kula, Pak. Loh, sampean iki aja merendah. Sampean iki nek merendah ngene kaya dene kae lho pari sing wis isi kae lho. Pari iki lek isi kan saya ndingkluk, saya ndingkluk, saya ndingkluk. Ning aku yang terus sampean malah ra ndingkluk malah saya ndangak aku kaya. Ha iya. Tegese pengen nyawang kaya apa budayane jenengan ngono lho. Panjenengan ngelem kula ngoten niku kula bingung lho. Lah ngapa kok bingung? Lah kedahe kula pripun teng mriki enten garwane jenengan lho Bu Kesi lho, Pak. Lek teng wayangan ngeten iki kula pun diliarne kalih Bu Kesi. Nggih. Liar Bu niki, Bu. Dek Silvi. Pripun? Tenang wae. Sampean ning panggung niki bebas mawon. Los. Ngoten. Tenan ngendikane Pak Cahyo. Lek ning panggung niki dhewe wis tak liarke tenan ki. Los pokoke. Ayo. Sampun dijinakne ngoten. Malah padakne kewane dijinakke kok. Ha iya. Mungkin lek nek teng griya jinak ngoten nggih Bu nggih. Nggih, ngoten niku. Kula niku pertama kali niku seneng kali jenengan nembang ninggal katresnan. Walah niku kula suwet tali bentino. Kula niku ajeng bubuk, mboten nyetel niku. Klisian, mboten iso turu. Oh ngoten. Ajeng mangan niku to. Lihat mboten nyetel niku, keselak terus Mbak kula niku. Keselak. Nggih, tenang nggih. Estu. Alah, ngoten nggih Pak. Lho jenenge napa niku Kaprawasa Dewaning Budaya ngoten niku. Nggih. Mboten kok terus kula secara pribadi cinta kalian panjenengan. Mboten mungkin, mboten mungkin. Mboten mungkin jenengan gelem kali kula. Ngoten niku lho. Mboten Eram kok eram. Eram ya Dek Silvi. Lho nggih lho Bu. Beh, tenan iki bojoku bengi iki jan ngirangi. aja ngirangi, garangan ngono lho. Wis to. Ha iya. Kok iso tetek-teteke atine lho ngomong ngene nek bojone ning kono ngelem-ngelem wong wedok liya titen ana tekan omah tak sampluk parut lho. Nggih Bu, leres. Kula lene dados jenengan nggih ngoten Bu. Mangkel kula Bu, pun jenengan garap mengke. Mboten ngoten. Ngene lho Bu Kesi. Pripun? Mbak Silvi lagi pertama kali gabung di Madangkara gitu. Kita buat tamu ini nyaman dengan kita. Carane membuat nyaman harus kita digrapiaki, dihormati, dihargai ngono kuwi. Iya Dek Silvi, maafkan Bu Kesi ya Dek. Lah lek nganti upamane aku langsung kasar, Silvi opo kaya ngono? Rupane ayu, aku seneng ngono kan kleru gitu. Kleru to. Lah dilokne mesti kapok ora gelem melok awake dhewe ne lek dialembono supaya lebih dekat. Nggih. Antara kita ngono kuwi ya. Nggih, matur sembah nuwun Bapak nggih. Wah, aja bapak tuwek banget aku. Lah pripun, Om? Om. Nggih, ngoten nggih saged. Nggih, bener bapak wau. Mergo niku tinggi rambu-rambu nggih bates nggih garis. Ayo. Kedah enten garise nggih Pak nggih. Nggih, ngoten Nggih, niku. matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Monggo Sembah menyapa nuwun, para Ibu. lenggah nika monggo, Mbak. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu kagem sedaya mawon para warga Melarak Ponorogo. Gontor. Gontor. Nggih. Gontor Ponorogo. Matur sembah nuwun rawuhipun Pak Bu ingkang sami tumplek blek dados tunggal teng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah manggih karahayon. Amin. Tumplek napa, Mbak? Tumplek blek. Ah iya, tumplek blek. Apa to tumplek blek iki? Dados tunggal wis dadi siji ngenten lho, Pak. Dadi siji ya. Niku nganu to, kata-katane Bu Kesi nika pas teng YouTube kula ningali lho kok apik. Kata-katane tumplek blek akhire tak contoh. Oh, alah nggih. Nyonto sing apik-apik mboten Lah napa-napa. nggih, sae to Pak niku. Sae ning Bu Kesi ngoten niku sing ngajari kula asline. Nggih, ngoten niku. Dadi lek jenengan kudune matur nuwun mboten kalih Bu Kesi ning kalih kula. Nggih. Nggih Pak nggih. Nggih sami-sami. Alah mbuh aku iki. Aku iso bingung dhewe, iso bar apa ora wayangane kaya. Wes. Panitia le pinter golekne bintang tamu wes jan iso. Nggih, matur sembah nuwun ugi kagem panitia. Wis jan kompak Pak panitiane niki wau. Kompak nggih? Nggih. Lah kula niki wau ngepost enten ping kalih lho Punan. Ngepas ping kalih. Nggih. Lho tak endandet entak tude entak ngoten. Mboten kula bidal saking hotel niku diposne teng griyane Pak. Sinten mau Mak? Mas Bowo. Nggih, teng riku kula ken maem. Nggih.
Mas Pak Bowo matur sembah nuwun. Lah nika piyaine. Nggih, matur sembah nuwun. Mesti mau ngejak foto kalian jenengan mesti. Malah. Nggih. Oh, mesti pengen panitia pengen foto kalian jenengan. Ojo kok panitia kula pengen. Lah ngoten niku. Terus Mbak, terus. Ini hanya untuk penyegaran. Nggih, terus ditawani maem kula Pak, Mbak nyuwun napa? Sate kambing napa sate ayam? Terus nggih. Terus kula mboten Pak, kula diet nggih. Sajake kan nggih sungkan ngoten. Nggih. Terus kula nggih ayam mawon lek ngoten. Oh, ngoten. Kula wau nggih ditawani kali panitia. Napa Pak Dalang kopi napa teh? Aku ya omong susu. Nggih, kesehatan lho niku pas ya 5 sempurna gitu. Nggih. Lajeng ngoten ken ngepos malih, Mbak, bibar niki teng griyane Pak Iwan nggih. Pak Iwan niku sinten? Pak Iwan Kancil. Nggih, Pak. Pak Iwan Pundi Kancil. piyayine Pak Iwan Kancil wau? Nggih, matur sembah nuwun. Baru kula Pak kula tak teng panggung nggih selak sungkan kula mengke ngoten. Sik to Mbak, engko ae sik ning kene. Dados kula minggahe jam 12 wau mboten napa-napa nggih. Jane sampeyan tak enteni ke jam 7 mau lho, Mbak. Tegese aku pengen silaturahim, pengen setelanku mbanyol apa, lagune apa ngoten niku. Ngoten lha nggih. Dina rada bengi le munggah kula rada napa niku kaya ilang bayu otot kula ngoten niku nggih. Ngoten niku. Ning bareng jenengan pun munggah wah tenan Mbak nggih. Jenengan Tulungagunge pundi to, Mbak? Kula ngunut Pak, Tulungagung ngunut. Lho, Kecamatan ngunut karo Pasar Sapi ngendine? Sing diapali kok pas niku. Lah sing viral kan niku. Nggih Bang Jo niku lho puntine kan Bang Jo. Nggih, mboten sampe Pak, lene saking Kilen Pulau Sari, Kecamatan Ngunut, desane Pulau Sari niku ngunut sing paling Kilen Pak, mboten sampe pasar. Jenengan desane napa? Pulau Sari. Pulau Sari. Oh, alah Pulau Sari. Kalih Sarian puntine? Ya Allah. Lah mosok sak desa ora enek kuburane. Nggih. Mboten sampe Pak, sareane tebih kok. Oh, nggih. Mun to mengke kula Sherlock. Wah iya, nggih. Siap. Mbak Nembang, iki sik ninggal katresnan sik aku pengen kuwi secara langsung iki kaya apa. Langsung ngoten nggih, Pak. Nggih, ngoten niku. Dadi niku mboten berperan sebagai dalang mboten. Kaya sing ditanggapne kaya sing disunatne kula niki. Dadi njaluk dhewe kula nggih ngoten. Nggih. Anu, Pak, Brahma teng pundi, Pak? Brahma anak kula to? Nggih. Endi? Lah nika Brahmane. Bram, ngadeg kok le. Diluk ae. Diluk ngadeg. Niki calonipun dados santri wonten ing Ngabar niki. Iki lho. Ya Allah gantenge. Pak kula pek angsal, Pak. Pek piye maksude? Nggih kula pek anak. Lek ngepek sak bapake no. Bu, ya Allah. Lho, lek ngene lho, lek nganti bocahe kangen goleki terus piye? Bapak ngono piye jajal? Stop, intermezzo. Budrek aku, Bu. Tak omongi. Wah, iki lek ngene iki rasa dinengne lek iki ngene iki. Sik to. Ada apa istriku? Dipek sak bapake. Pede men to sampeyan. Maksudnya ngene lho, ben kok kan ra tega bocahe sik kelas 6 SD kok. Lek pamane karo Mbak Silvi digoneng Tulungagung. Lek nganti sing ngopen iki tanggapan terus kok iki. Ngono to, gek garwane pembalap pisan, ya to. Sing ngopeni sapa kan kudu niliki rono. Piye Bram keadaanmu ngono kuwi. Sampeyan pengen dipek tenan? Enggak Brama kok. Loh, tapi mau cirose sak bapake pisan ngoten nih. Ora bapake ngetutne ngingo ngono lho ngendangi ngono lho ora. Mak teratap lho Bu aku, Bu. Iya, Dek wis kono. Kono pek. Ora Mbak, nembang Mbak, aku kangen suarane jenengan coba nggih. Ning dibawani lho ninggal katresnan. Bawane napa bebas manut karo jenengan nggih. Pangkurinoso niku nggih saged. Ayo. Monggo. Pangkurinoso nggih. Nggih, coba kaya apa. Wah, jan contone utawa tanda-tanda lek bintang tamu iki mike mesti kretip-kretip kok. Ayo nggih ngono kuwi. Ayo. Jenengan nggih, Pak. Tak cepet bar iki. Ayo. Nggih. Ya, Mbak. Coba. Rina sayaka rasa
suarane, Mbak. Yayene ya halus kok ya. Ngene iki ngrungokne suarane Mbak Silvi ning YouTube, terus ade nyetel iki nang nggen lincak ngarep omah jam 12 awan. Delalah kok ya kopine kentel, kopi ireng kae, ya to, ngerokok kretek kae, terus apa jajane gedang goreng panas. Bar kuwi tukang kredit teko. Ya, Mbak. Sumanding jan Mbak Silvi nembang Pangkurinoso wedang jaene teko. Wah, jan pas iki. Mendhi dikekne aku ya mendhi nggih. Jenengan pesen to niki wau? Pesen. Nggih, teng warung mriko. Nggih. Kula nggih jenengan pesene, Pak. Napa? Pesene. Purun napa pengen napa? Purun, susu. Susu. Walik ora. Nggih. Saiki blocking ngene, Mbak. Blocking. Sampeyan kokono ya to karo nembang. Heeh to. Mlaku alon-alon ke arah sini. Nyapa, Mas? Aku sih omong karo sinden kaya Pak, monggo Pak, monggo Pak. Nggih, nggih. Matur nuwun ya, Mas ya. Muga-muga jenengan tetep panjang punjur lo jinawi Kertarejo. Ayo, nggih sembah nuwun. Kokono, Mbak. Saking ngriki. Heeh, alon-alon ning mlakune tek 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 alon-alon wae karo nembang ning kok. Ngeten. Lha kuwi kaya mindring lek kuwi ora. Tek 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 alon-alon seng. Cet. Ngono. Heeh. Kaya biasane, heeh. Biasane kula ngeten, Nak. Lah, aja kuwi kaya dioyak kredit lek kuwi ora kecepeten. Ya. Iya. Ratriri nasa gur ngene iki tok aku ndredeg dhewe nyapa ya. Rumasane kaya arep marani aku ngono modele. Kumat. Ayo aku nyapu to iso ndredeg ya ayo. Ayo. Ya, Mbak. Yen wasrina hinggal ratri kang sliramu duh mati ya tanah liya bukesi lek sir pipis ora apa-apa lho. Bu Lurah, Bu Novi, Bu. Kula mengke mboten mantuk teng Solo, tak teng dalem jenengan mawon nggih, nggih. Kula teng dalem jenengan, kula mangopeni, mangingoni, kula juga pecel mawon kula niku. Kula wah mulai teng Solo, Bu. Lah sing ngancani aku ning Solo sapa bukesi ngawut ae ora. Ngoten niku ora. Iso jantungku kuwi arep ceblok no, Mbak nyapa. Ndi jar sujar lek ceblok jupun lho jantungku jar. Ayo. Ayo. tak tresnani lahir Duduk. Nimas Pandara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Pripun Kang Mas? Lumaing jagat
kureping langit. Ya mung kowe sing bisa ngrengga tumraping sanubari. Nadyan rembulan kae endah. Ndi lho, Pak? Tarep ya kae ya. Terap lho, Pak. Rembulan kae endah, lintang uga kemedhian. Aku dadi mban ya ora apa-apa. Mula tak nyinden, mbane nyinden. Endahe rembulan lan uga lintang kaisar Prabawa kelawan citramu wong ayu. Allah, keren. Ketoprak opret iki piye to ora? Monggo Ndara Putri Ayu. Ngersakaken menapa Gusti Putri? Munjo gelas sing apik itu Cah. Yayi Sri Huning, Monggo Gusti Putri. kowe garwaku Yayi Sri Huning yen kae Srigala. Ya Allah, Pak kados mboten niku lho jenengan. Mboten napa-napa Gusti Putri. Kula menika pancen nggih wanita Rainaga. Mboten. Nggih. Tetep Ben Ndara napa Gusti kula niku ben krenan atine. Kang pinanggih kalih piyayi cantik kados panjenengan niku teng griya mboten nate ngertos piyayi ayu lho Gusti Putri. kula iki gampang gumun, aja kok wong wedok ayu. Kula ngerti wedhus ayu kula uyak pundi-pundi ngoten niku. Monggo dipunlajengaken Gusti Putri Ndara. Kula tak lenggah malih. Bu Lurah, kula mengke mboten asal, Bu. Pak kula wedi lho, Pak. Ora santai. Duduk. Oh. Nggih, kula susu ya wedi ya, Mbak. Mas sama aku ora wedi wong aku ya orang beriman kok nggih. Inilah kebutuhan panggung gitu, ben menghibur warga masyarakat Gontor. Yang terhibur penggalihe otomatis kan padang to, pikire padang nyambut gaene semangat, yang nyambut gawe semangat otomatis penghasilane rezekine melimpah ruah. Itu tujuan kita untuk masyarakat ing Gontor mriki ngaten niku. Alhamdulillah. Jenengan nggih remen to? Napa? Kula teng mriki. Remen ning aja suwe-suwe. Suwe-suwe iki lho sawangen. Budrek aku Pak Yohan, Pak. Wah, tembunge Tulungagung budrek ayo. Ayo. Nembang nggih, Pak. Heeh, mosok yaine arep nyopet sampean ora ya. Nembang no nggih. Ninggal katresnan ngene, Mbak. Pertama langgam sik, yang kedua engko dijaranke. Nggih. Ya coba kaya apa iki? Asline kaya apa? Nggih. Enggak, ojo iki halusan kok nggih. Monggo nggih, Mbak Silvi Kumalasari. Oke. Yuk. Goblok kaya ngopo wong ayu. Kata
untuk Mbak Silvi Kumalasari luar biasa Sembah nuwun. Sampun. Sampeyan nyuara ora ngoyo, njoget ya ora ngoyo, modele kaya semu iya semu ora ngono lho. Ning parandene walah tenan sangat menghibur, daya tarik jenengane luar biasa tenan. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki mung limbukan apa nganti gara-gara jenengan mangke? Mungkin namung sampai limbukan Pak, ngapunten. Cilaka. Dateng nopo? Wah, jan wis Ngapunten. ilang otot bayuku. Mengke kula langsung tindak teng pati. Oh, tindak. Anu napa? Bidal. Bidal, Pak. Oh, teng pati. Bidal Dadi teng lek pati. awake dhewe ampun ditindakke. Nggih, ngapunten. Lek pengen sinau basa mangke mang WA kula niki sing bener napa, Pak? Ngoten niku. Parane panggah ngoten niku lho, Bu. Bene Dek ora apa-apa ben seneng atine, sabahagiane. Nggih. Mboten wong niate niki menghibur warga masyarakat kok ya. Nggih, ngoten niku, nggih. Sik, niki kanca-kanca sudah mempersiapkan untuk kehadiran jenenganipun garap selindang biru. Niku pun kedek terus mak. Niku Mboten sing anyar niki lho. kaget. Niku pun garap, Kitir Sumilir pun garap. Nggih. Lamunan pun garap. Wis, terus Napa apa malih? nek Lestari pun garap. Selesai album, Pak. Nggih. Nyetel kaset lho Pak lakah kah? Ora, maksudnya jenengan pilih sing endi ngono lho. Nggih. Ngersakne jenengan napa? Jenengan ngersakne napa? Aku lho. Nggih. Aku malah bingung dhewe kok. Brahma bubuk Bram. Ayo nggih. Gemes lho Pak kula kalih Brahma. Anu, sampean ora apa-apa sampean mumpung Lah nggih petuk. lho, pengin kula ambung ngoten nih angsal napa mboten. Entuk diwakili ora? Diwakili ibuke maksude ora ayo. Sampun bukesi wau sampun kula ambung. Nggih. Gilirane Brahma. Heeh. Niki sing putrane jenengan sing 3 mboten derek? Sing anu Mboten kula tinggal teng omah no. Lah melu kabeh kula kaya brayut malian kok. Ayo. Nggih siji tok niki mergo badhe kula sowanke pondok. Oh ngoten. Nggih, tapi ane sik Kitir Sumilir sik, Mbak. Nggih, Pak. Kitir Sumilir. Kowe garapane manut kalih kanca-kanca nggih. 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 Nggih, sing ngendang niku jenenge Mas Noval. Ning anu niku pun duwe pacar kok niku pun anak. Kabeh pun duwe pacar kabeh niku, bojo pun duwe kabeh nggih. Pacar sampun gadah. Nggih. Jenengan pacar mboten gadah. Mboten, nggih. Bojo kula langsung diteladung kok kula ae. Lah nggih. Nggih. Kitir Sumilir nggih, Kitir Pak. Sumilir lah ngono nggih, ngoten. Wis muga-muga mangke Mbak enek wayangan melih Duka Panaraga napa pundi terus bintang tamune jenengan melih ngono. Wah, jan. Kanca-kanca men semangat mboten ngantuk lho, Mbak. Saya kula butuhe lakon, Mbak, lakon. Ayo. Lakon. Nggih. Nggih insyaallah, Pak. Nggih. Monggo Mas Noval diaturake Kitir Sumilir luwih dhisik dening Mbak Silvi Kumalasari coba kaya apa. Nggih. Mangga Kitir Sumilir. Hei. Hebat balas. Enek sepope bae. Madangkara. New. New Madangkara.
sukses untuk warga masyarakat kotor bisa bersinar bersih narkoba. Aku gambar anak busika Hitang sesulah padang rembulan tak goleki ana ngendi isi panjenengan tak titipi kitung tegelan jantung berikan tulungan kang rembulan Mbak Silvi, terima kasih sudah bergabung di Madangkara, nggih. Wes sehat selalu, nggih, nggih. Nggih, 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 salim riyen nggih. Nggih, nggih. Lampune lek petenge nggih salaman iki penak ngono ayo.